warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng santen kula Alifia Deus nayain langsung malih wonten UAG News. Pemirsa, kejahatan kalih ngangge hipnotis kerekam CCTV ing ngajeng setunggaling ruko pinggir dalan wonten Banjarharjo, Brebes, Jawi Tengah. Saking rekaman CCTV ningalakeun kandos pundi, korban maringakeun barang berharganipun datang iyang ingkang boten piyambakipun kenali. Iki video kedadian kang terekam kamera pengawas ing Laladan Sawatara. Di dalam rekaman kamera pengawas, katon kahanan ing Sawatara cukup rame. Tur sakanca korban sempet teka-nekani. Sawise iku katon loro pelaku teka lan melancarkan aksine ing tengah karamean. Kepiye kronologi kedadiane? Kula saged ngantosin kanca lajeng wonten piyang ingkang dumadaken nepuk pundak kula kali nakekake satunggaling alamat. Tanpa sadar kula maringaken HP lan kunci motor. Kula wanci dipusuwun dening pelaku. Lajeng pelaku beta HP lan motor kula. Korban ngantosi kancanipun wonten papan kedadosan. Lajeng wonten tiang ingkang boten dipun tepangi ngerauhi korban kanthi modus mundut pirsa alamat. Pelaku ngengken korban maringake barang berharganipun, lajeng korban nurut kengkenan pelaku kanthi maringake HP lan kunci motor. Datang pelaku tanpa raos curiga, babar pisan korban nembe sadar kala wonten embak-embak amargi rumaos curiga. Kalih korban ingkang maringake barang-barangipun datang pelaku lan nakeaken punapa ingkang sampun kedadosan. Polisi wis ngantongi identitas pelaku lan nganti saiki pelaku isih digoleki. Minangka konco korban, sampean ngerti apa sing kedadian karo korban? Aku wis janjian karo korban ning ngarep omahku. Namun aku ora ngerti kedadiannya seperti apa. Nalika amarga korban teka, aku mulih maneh panggo siap-siap. Minangka saksi, sampean ngerti apa sing kedadian karo korban? Kulo sumerep korban ingkang maringaken barang-barangipun kalih pelaku. Bab punika ndamel kulo curiga amarga kulo kinten si pelaku inggih punika tiang tepangan korban. Nanging kenging punapa korban maringaken barangipun kalih pelaku. Sasampunipun pelaku kesah, kulo ngrawuhi korban lantaken punapa ingkang kedadosan. Kenging punapa sampean maringaken barang-barang sampean kalih tiang pelaku. Nanging korban ketinggal bingung lan nembe rumaosi menawa piyambakipun sampun dihipnotis. Wekdal puniku kula saweg wonten ing wande. Kula tinggal wonten kali tiyang ingkang saweg wicaten nanging katingal kebingungan lan kula samper lan kula taken wonten punapa. Simbakne njletreken kasuyatanipun wonten tiyang ingkang kedados korban hipnotis. Mekaten pawarta ingkang saged kula aturaken, mugi-mugi pawarta menikah saged unggah warga supados tetep waspada. Kula Alifia Deus nayain, nyuwun pamit, sugeng santen. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.